Dolan nggone Pak Eko bola. Ane ngalor bolak-balik lan iki. Lo juragane. Ini ketok akeh. Iki juragane. Bodo ora kapreng cekelane. Ora bodo jano. Iki to jaraku terakhir ning Jiwan kuwi. Jaraku terakhir ning Jiwan. Apa? Medun, delok pring. Ini apa? Jajane layangan THR sing rene yo nggawa sitok-sitok. Oke, ya Pak Eko. Oke. Tak boleh. Wah, ini kan nganggo sen YouTube no iki kok. Mlebu langsung mbok buka ning jawaan omah. Endi? Endi layangane? Jero kene. Jero kono. Ki nyapu kok yo nyuting wisan. Kan mburi kono layang to. Golek bahan konten nek iki jelas saya. Amit. Betul, balik. Kan mburi ning centong kuwi nang idul. Iki trah yo pabrik lho iki. Pabrik. Pabrik kok. Mana jemput telu lah tah sundul kira ora mandi iki pek awet. Apa nang ping iki karo pekon ya, Mas. Iki. Ya. Ibu mboten mantu. Iki masa pring ori iki? Ya. Jadi bulan 6. Kandel men yo. Bokotan makan Jawa di Jakarta. Ah ya, sengkleh. Kena sengkleh. 6 meter kan bolah ngono dibawa. Cucu yo. Kayak kudune ora mangsa sak gelang gedhi lho. Iki jero layangan. Layangan ning mburi. Iki lho. Lantor iki. Ya mantep. Lawan tukaran. Parahan itu. Syuh. Melimpah bola stok. Nang mburi ya nang. Tapi nang mburi ya bodo kae. Gak kayak gini abrakan kuwi. Seredi. Ini kok yang beli layangan cah cilik iki? Pabrike tempe isine ya tempe tok. Tempe tok. Nek jerakan jambu maya jambu. Jambu tok biyo kresek buntel jambu kan wis cebar udek no. Angin. Apa nih toh yo kandak mangan itu yo ben omah mare. Layangan apa yang jero iki? Anu mayor. Kek karo Mas Eka. Ini tak jajal kan sekak putih digotak kuwon dijupuk tangsut. Apa jenenge? Sepakira pampir. Ya kadang biyen poso sahur tak boleh wis. Nek bengi kan gaya tidak boleh ikut. Arang dimare ono. Tahun ini kae wis. Sing tahun awas ditenteni Rangga kambing nggawe nang kuwi. Hampir. Sama anyar. Ini mintanan betul Jawa iki tak jajal iki apa kae. Sing kuning ini sing putih dijupuk. Kan jago loro aku lah. Layangan apa jenenge ngene iki? Anu sekak Thailand. Gandek ya kuwi no. Ya iki kuning iki. Nah ini ke manolan di buntut. Loro kan sitoke rupane putih-putih sing putih dijupuk kan. Tak mesut ngono. Lihat speeder merek speaker yo. Saudaraan lho. Aku nyodar. Kan nyamuk. Aku trauma nyodar iki. Nyawa? Setrum. Konslet listrikku mati ndandakne tukang listrik. Kalau dia tak dalere kan ora tak lemeki to tak kayak ramikan lho. Berarti pedeh ngono. Oh iya saudara anu ya. Lek lemeki. Ya ora jeneng rong dong. Iya. Lah kok didudet. Wong semene-mene iki to. Anu Iya sih. sing pesenan iki kae. Sing kok ora kok bales iki, Mang. Heeh. Semene iki narangin gambel angel pol ngumpule kok. Kuwi gede ane tak gede ra temu mulai narik. Ngedeng. Ayo. Ayo.
Yul, Iya tuh. Yul. Teko.